Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ay hadi faidatun utawi iki ku ana faidah. Zakara nutur sapa Suyuti Imam Suyuti fi khumasi ing dalam kitab Khumasine Imam Suyuti. Anna thawabas shadaqati sak temene ganjarane sedekah iku khamsatu anwa'in 5 pira-pira warna. Wahidatun utawi sedekah siji kang siji iku bi asratin kelawan tikel 10. Tikelan 10 satu sedekah wahia utawi wahidah bi asra iku ala sahihil jismi ing atase sedekah marang wong sing sehat badani. Wong sedekah karo wong sing sehat badani, wong sing sehat waras, satu sedekah mendapat 10 lipat pahala. Wa waidatun utawi sedekah siji bitis'ina kalau iku tikelan 90 atau 90 wa hiya utawi wahidatu bitis'in wa wahidatu bitis'in iku alal a'ma sedekah ing atase wong sing wuta wal mubtali wong sing dicoba. Jadi satu sedekah mendapat 90 pahala, yaitu sedekah kepada orang yang buta dan orang yang mendapat cobaan. Wa waidatun utawi sedekah siji iku bidismi'atin kelawan tikelan 900 wahia utawi tikelan 900 iku aladzi qarabatin iku sedekah ing atase kerabat muhtajin kang butuh. Wa waidatun utawi sedekah siji iku bimi'ati alfin kelawan tikelan 100.000 wahia utawi tikelan 100.000 mau iku alal abawaini ing atase sedekah ing atase wong tua loro tiyang sepakali. Wa wahidatun utawi sedekah siji iku bidis mi'ati alfin kelawan tikelan 100.000 tikelan wahia utawi wahidah bidis mi'ati alfin untuk 100 tikelan 100.000 tikelan ala alimin ing atase wong alim au faqihin utawa wong faqih ahli fikih ahli ilmu napa fikih atau para ulama. Iki sedekah di antara 5 macam sedekah sing paling akeh entuke ganjaran yaiku sedekah marang wong alim utawa masayih. Makanya ana wong komentar kiye kok disedekahi, menapa meleh sing komentar ora enak, kiye kok diamplopi. Lah iki jawabane. Di antara 5 pahala sedekah yang paling banyak adalah sedekah terhadap masyayikh atau para yai. Dikacake satu sedekah mendapat 900.000 pahala atau tikelan. Wallahu a'lam.